sira amaluhu te amalane wong lanang. Fakila mongko dijawab sapa Musa, kana ono sapa rajul iku layah sudu ora tau hasud to iri dengki sapa rajul annasa ing wong liya alama ing atasi kenikmatan atahum kang paring ing nas sapa Allah Gusti Allah min fadlihi saking kanugrahanipun Allah. Wonten sing ngendikake dhisik Nabi Musa niku tahu weruh wong lanang yang bertengger atau lungguh di dekat arsipun Gusti Allah. Sebab Nabi Musa ini kan termasuk manusia sing iso kasuf, maka bisa melihat napa sampai ke langit 7 bahkan sampai ke aras. Lan iku Nabi Musa weruh wong ning sing sanding aras. Nah, ketika wong ning sanding aras cedhak aras niku singgasana kebesaran Gusti Allah. Niku nuduhno berarti wong mau ra wong sembarangan. Kaya sampeyan misalnya cedhak ning nggon kursine bupati. Niku berarti kan jenengan punya posisi kedekatan dengan bupati kan ngoten to. Nggih cedhak. Akhirnya kan do kepingin sebab ora kabeh wong iso linggih cedhak karo bupati misalnya ngoten. Sampeyan cedhak karo kiai gedhe linggih cedhak. Niku akhire wong do kepingin. Sebab ora kabeh wong iso cedhak karo kiai. Nah, niki napa meneh niku Nabi Musa pirsa ana wong sing cedhak karo Gusti Allah. Dadi ning ares, linggih ning ares. Lajeng Nabi Musa ning kepingin kaya ngono iku. Manane Nabi Musa kepengin mbok yo aku yo iso linggih ning ares kaya ngono kuwi. Kaya sampe nek kepingin gitu. Kepingin kayak kok cedhak karo kiai aku piye saya cedhak. Nabi Musa pun begitu melihat orang laki-laki, seorang laki-laki sing cedhak karo Gusti Allah, padahal itu status nabi. Cek pengen lajeng takon sumasalah ma'amalu. Wong kuwi kok iso cedhak karo Gusti Allah kaya ngono. Sehingga iso lungguh ning sanding ares. Amale ning donya niku apa? Amalane apa? Lakone iki apa? Sing dilakoni iki apa? Fakila lajeng enten malaikat sing jawab kana la yahsudun nasa ala ma atahumullahu min fadli. Ngeten Nabi Musa. Wong kuwi iso cedhak karo Gusti Allah ning uripe iku siji tok amalane sing selalu dicontohkan. Di salat ya salat. Tapi ora kok justru ke salate boten. Ya sing wajib-wajib sing sunah ala kadarnya. Terus amal yang paling menonjol pada dirinya itu apa? La yasudun nasa ala ma'adahumullahu min fadli. Dia sama sekali tidak pernah hasud, tidak pernah iri akan kenikmatan yang telah diberikan oleh Allah kepada orang lain. Nah, niku mbok ora hasud tok. Jadi cara wingi-wingi ora hasud iku iso ndadekno panjang umure. Ora hasud iku iso ndadekno tenang umure. Ora hasud iku iso ndadekno penak uripe. Nah, sekarang ini cerita ternyata wong nek ora hasud iku ya iso ndadekno luhur derajate. Diangkat derajate dhateng Gusti Allah. Jadi ana wong entuk nikmat sampeyan ora jengkel. Niku sampeyan wis iso nemoni keluhuran, iso tenang. Saya Pak Khairun duweni nikmat tuku mobil Innova atau bojone ayu lah. Bojo ayu kan bagian daripada nikmat. Ya kan tanwir kok iri, hasud. Engko iso-iso mah bojone kan tanwir kok ora ayu. Jadi men iki seneng. Nek Pak Khairun misalnya di bojo ayu men seneng. Ya, ojo direni. Nah,
malah nyiksa awake dhewe. Nah niku nek melu seneng ya jujur kok jak selingkuh bojone iki ora. Melu seneng ya kanca kono sing payu meskipun mek 40 ternyata bojone ayu. Apa meneh aku sing urung tekan. Nah ngoten niku lha aku bojomu ya melu iso luwih ayu. Nah niku bong ora tau hasud ya. Pangkate dhuwur. Tapi nek pakar di bojo ayu kantamu ku sering pol. Dapurane kok bojone ayu iki wiridane apa kan mesti ngono. Iki merduku ning endi? Wis digoleki dikendhon-kendhoni bojone. Wah, niki sumpek terus uripe kan tanwir. Selagi Pak Khairul rak pegatan atau rapi kan ngoten. Jadi hasud niku menginginkan kenikmatan yang ada pada orang lain itu agar sirna, ngoten ya. Nah, niku nek sampeyan ngoten niku kan wah sumpek tok uripe malah. Nah niki dhisik Nabi Musa niku pirsa wong sing dhuwur pangkate oleh ngersane Allah ternyata resepnya karena di dalam hidupnya dia tidak pernah hasud. Wakila lan den ngendikake innal hasida sak temene wong sing hasud iku idara analikane weruh sapa wong sing hasud nikmatan ing nikmat kang ana ing wong liya nikmat kang ana ing wong liya baita mongko bingung dhewe sapa wong sing hasud. Wa idza ra'a nalikane weruh sapa wong sing hasud asratan ing hancure wong sing dihasuti samata mongko seneng sapa wong sing hasud. Niki enten sing ngendika malih ciri-cirine wong hasud niku idza ra'a nikmatan baita. Orang yang hasud ketika melihat kenikmatan pada orang lain iku dia bingung dhewe. Pak Halim iso tuku HP rego 5 juta. Pak Khairul bingung dhewe nek hasud niku. Ngono ya, bingung piye kok iso tuku njur aku kapan iso tuku HP sing 5 juta padahal wah bingung dhewe carane. Dan ini kan sering terjadi dalam kehidupan kita nih. Orang lain menerima kenikmatan, kita yang kebingungan. Ini gara-gara hasud. Lama rapi nak kau uripe ngoten niku. Gitu. Wong iso duwe mobil, sampeyan sing bingung. Ora penak. Di bojo ayu sampeyan sing bingung. Kok iso bojone ayu? Ora penak urip. Jadi ciri orang yang hasud ketika melihat kenikmatan yang ada pada orang lain dia akan kebingungan sendiri. Kok ora aku? Kok ora aku lho sing di bojo ayu. Kok ora aku sing di mobil, kok ora aku sing di HP dan seterusnya. Jadi kok kae nah niku. Wa idza ra'a asratan syamata. Nah, kemudian ketika orang yang hasud tadi melihat orang yang dihasuti itu hancur, dia harus gembira. Misalnya Pak Halim niku hasud karo Pak Khairul perkara bojo ayu, perkara HP. Mergo Pak Halim di bojo ayu to di HP Pak Halim rak seneng-seneng ngeblas iri. Niku ketika Pak Khairul kelangan HP, Pak Halim seneng pol. Kan sering dong ketika orang lain mendapat nikmat kita kebingungan diri. Ketika orang lain hancur, celaka, kita merasa senang. Wah, kok apok HP ini hilang. Nah, kok apok. Nanti niku ciri-cirine wong hasud. Wakila lan den ngendikake al-hasidu utawi wong sing hasud iku muhtadun iku wong sing muring-muring alaman maring wong lan bakal ora ana dosa iku maujud lahu terima. Ana sing ngendikake malih hasud niku berarti orang yang hasud berarti marah-marah kepada orang yang tidak tahu apa-apa. Orang yang tidak tahu apa-apa.
yang tidak berdosa, yang tidak tahu apa-apa, kok jengkel diri. Mana nih? Misalnya Kang Tanwir itu hasut karo Pak Halim, perkara Pak Halim diditakake. Kang Tanwir hasut. Niku Pak Kang Tanwir itu kan jengkel dhewe to niku. Muring sak karepe dhewe, bingung kok arepe dhewe. Muring-muring. Wah, padahal Pak Halim sing kok muring-muring kok jengkel ora ngerti apa. Karena ngoten biasanya wong asing ngoten. Dia itu akan kebingungan, dia itu akan marah-marah sendiri, melakukan ngalor ngidul, bingung karena dia muring-muring apa dia kok kayak. Dan sementara yang dihasut tidak tahu apa-apa. Ini kehidupan ngoten itu. Pak Halim tenang-tenang wae, enjoy-enjoy ae, menikmati uangnya. Kang Tanwir sing hasut muring-muring kabeh dhewe. Ono wis sering cok nemoni ra Mas Rafiq. Wong sing kaya ngono. Iya toh. Utawa kadang ya sampeyan barang yang ngalami teh pelaku. Was kabas kok sentuh cewek was tenan. Ora trimo kan ngono. Sama. Bahilun termedhit bima kelan apa wae layam liku kang ora miliki sapa sing hasud iman. Selain dia, wong sing hasud selain marah-marah kepada orang yang tidak tahu apa-apa, alias orang yang punya kenikmatan, dia itu juga bahil, medhit, turut, pahit terhadap sesuatu yang tidak ia miliki. Nah, misalnya Mas Rafiq duwe ditangke, Kang Tanwir hasud. Niku kan Kang Tanwir akhirnya muring, sidi berarti utang. Bahil, medhit. Kok medhit lan apa wong Kang Rafiq iku duwe duwite dhewe. Fadhol anugerah saka Gusti Allah, kok Kang Tanwir ora rela. Kaya duwite iku theke Kang Tanwir wong duwite di Kang napa Rafiq duwe duit 1 juta kok sampeyan ora rela, ora lega atine lho. Kan medhit wong medhit kan ora rela to nggih. Ora lega atine. Bima lamyan di 100.000 1 juta sing ana ing tangane Kang sapa Rafiq kok membuat atine Kang Tanwir medhit ora trimo. Itu berarti medhit. Bima lamyan niku asmus prokoe wong hasud niku uripe sora dhewe. Mula wakila lan ngendikake iya kawedya sapa sira. Anta taman tegese ngeduhana sapa sira anta taman yen to ngarep-ngarep to ngarepake sapa sira fi mawaddiman ing dalem senenge wong yahsuduka kang hasud to iri dengki sapa man ing sira fa innahu mongko sak temene man iku layak baru antara ora trimo sapa man isanaka ing perlakuan bagusmu. Kebagusan ana sing dikake iya kaan tatamanna fi mawaddiman yahsuduka wis tah kowe iku ora usah ngarep-ngarep wong sing hasud marang kowe iku dadi apian ngono ya wis ora usah ngarep-ngarep wong sing hasud marang kowe iku dadi apian mbek awakmu ora usah. Ketika Pak Khairul sudah hasud kepada Pak Halim niku opo wae niku mandang Pak Halim elek tur golek bolo. Biasane kan ngoten. Golek bolo cak elek-elek Pak Halim. Nah, bagi Pak Halim wong sing dihasuti Pak Harun niku iya ka anta tamanna fi mawaddi man yahsuduka. Pak Halim dan tidak terjebak di dalam perkara yang tidak ada gunanya, tidak menguras pikirannya, orang melu-melu gaduh artinya piye Pak Halim ndak usah ngarep-ngarep Pak Khairul ku malah dadi apik iso ngapi Pak Halim ndak usah sebab fa innahu layak balu isanaka karena sesungguhnya orang yang hasud itu tidak akan menerima kebaikan. Makanya Pak Halim dihasuti karo Pak Khairul akhirnya Pak Khairul selalu
nggih serike Pak Halim mencari kekurangan Pak Halim, golek bolo rono ring, golek bolo Kang Basit, golek bolo Kang Robin, golek bolo Kang Syafai kanggo wis mungsuhi Pak Halim. Terus akhirnya Pak Halim membuat strategi ngapiki Pak Khairul ben ora hasud meneh, niku ndak bisa, cuma akan membuang-buang tenagane Pak Halim. Jadi diapi topo dikei duit dijak dolan yo gelem Pak Halim sebagai orang yang hasud, tapi bar yo bar ya, tetap hasud meneh. Makanya wong sing dihasuti wis setan kendung mawon, ndak usah berharap wong sing menghasuti itu dadi apian, ndak usah. Jarno wae. Nggo kesel-kesel dhewe mati-mati dhewe. Wakila lan dinyedikake ida arada nalikane ngersakake to ngarepake sapa Allah taala. Gusti Allah ayyusallita yen to nguasake sapa Allah ala abdin ing atase kawula aduan ing musuh layar hamu kang ora mesakake sapa musuh ing abet salako mongko nguasake sapa Allah alaihi ing atase abet hasidawu ing wong sing ngasuti abet. Enten malih sing ngendika ida aradallahu ta'ala ayyusallita ala abdin aduban la yarhamu sallatu alaihi hasidahu. Manakala Allah berkehendak untuk menguasakan seorang hamba terhadap musuh yang tidak punya belas kasih padanya, maka Allah akan menguasakan hamba tersebut kepada orang yang menghasutinya. Maknanya nek pancen Gusti Allah wis kepengin Pak Khairul sebagai hamba, sebagai manusia ayyusallitu ala abdin aduan layar hamba. Misalnya Gusti Allah itu saking mangkale karo Pak Khairul, terus kepengin Pak Khairul itu uripe wis sakabe dewi tambah ora genah. Ya, niki nanti Gusti Allah akan membuat manusia yang hasud pada Pak Khairul untuk menguasai Pak Khairul. Misalnya Pak Halim niku hasud kalau Pak Khairul. Nek Gusti Allah niku kepingin ya menguasakan Pak Khairul kepada orang yang tidak punya belas kasih sama sekali, saking jengkelnya Gusti Allah, maka Gusti Allah akan membuat orang untuk bisa menguasai Pak Khairul. Misalnya Pak yang hasud kepada Pak Khairul, misalnya Pak Halim itu hasud karena Pak Khairul. Terus akhirnya karena Gusti Allah, mereka Gusti Allah sayang jengkelnya karena Pak Khairul, Pak Halim sing hasud karena Pak Khairul malah dibina karena Gusti Allah. Iso menguasai Pak Khairul, menguasai ekonomi ini. Sing jelas nek wong hasud kurang duwe mesake karo wong sing dihasud iki lho nggih. Bos pamane Pak Khairul ku dadi kurine, dadi dure Pak Halim niku oleh cara kerjanya iku wis diploter bayarane dikai sithik disameni terus. Umpamane ngoten itu. Utawa dalam kepala pemerintahan ya ngono. Misale Pak Halim dadi lurah, Pak Khairul niku digenjoti terus karo Pak Halim. Mergo niki Gusti Allah wis kadung ora seneng karo Pak Khairul, hari Gusti Allah menjadikan orang lain yang hasud kepada Pak Khairul, katakan Pak Halim, yang punya sifat hasud kepada Pak Khairul. Jadi si wong sing dunya hasud malah dibilo. Jadi niki nggih rada ngati-ngati. Makanya jangan dalam hidup ini jangan sampai mencidrai Gusti Allah, membuat kecewa Gusti Allah, maksiat datang Gusti Allah. Ning kitab Nasr itu kan enten. Sehingga ya Allah, jangan engkau kuasakan, jangan engkau beri kuasa kepada orang, jangan engkau membuat orang lain untuk menguasaiku yang mana dia tidak punya belas kasihan padaku. Main nek aku jadi buruh misalnya, ojo nanti bosku iku kejep.
nek aku dadi rakyat ojo nganti pemerintahku iku kejem. Tapi nek aku dadi rakyat, pemerintah ya sayang karo aku, nek aku dadi buruh, bosku ya sayang karo aku. Cara Hizib Nasr kan ngoten intine. Nah, niku mula efek daripada wong sing wis nggih mangkel Gusti Allah, maka kemaksiatan selalu dikerjakan dalam hidupnya. Kalau dia jadi buruh, maka bose niku karo Gusti Allah didadekno wong sing hasud marang dhewe. Justru bosnya tidak akan berbelas kasih, malah akan genjoti dia terus. Kalau dia menjadi rakyat, maka pemerintahannya akan dibuat oleh Allah untuk menjadi pemerintahan yang menindas rakyat. Nah, jadi mulai hidup ini berusaha semaksimal mungkin untuk taat datang Allah. Seandainya kita ini melakukan maksiat, ya tobat terus napa akeh-akeh maca istighfar ben ora kaya ngono kuwi ya. Ben ketika kita jadi rakyat tidak punya pemimpin yang semena-mena. Ben ketika kita jadi buruh tidak punya bos yang semena-mena. Wa hasbuka min hadisin bimri'in taraha sidihi lahu rahimina kullul ada wati qaturja imamatuha illa ada wa taman adaka min hasadin wa idza aradallahu nasra fadilatin tubiyat atahalaha lisana hasudin kulil hasudi idza tanaffasa ta'natun ya dhaliman wa ka'annahu madlumun. Wa hasbuka utai kanyukupi ing sira min hadisin saking perkara sing terjadi bimriin kelan wong suci taro kang weruh sapa sira hasidihi ing pira-pira wong kang drengkeni to ngasuti ibrik lahu maring ibrik rahimina ing pira-pira kang welas. Wa hasbuka min hadisin bimri'in taroha sidihi lahu rahimina. Nanti cukup bagimu melihat orang yang melihat kejadian, melihat apa yang terjadi pada diri seorang, yang mana dia dihasuti oleh orang yang tidak berbelas kasihan kepadanya. Pokoknya niki intine fi dinalah ala annal hasid la rahmatalahu ala ghairihi illa ala napa ubtiya bi balain adi min. Dadi wong sing hasud niku tidak akan pernah berbelas kasih kepada yang dihasudinya. Yang ada hanya membuat bencana, mencari celah, mencari aibnya. Wa qalu lan ngendika sapa ulama kulul adawati utek wabeh rasa sengit, rasa seret, rasa mungsuhi iku turja terkadang iso diarep-arep apa kulul adawa apa imamatuha redane kulul adawa illa adawa taman kecuali rasa sengite wong ada kakang musuhi to nyengiti soman ing sira min hasadin krana hasud. Kulul adawah peturja imamatuha illa adawah taman ada min hasadin. Semua rasa benci, semua rasa mangkal, semua rasa permusuhan itu masih bisa diharapkan redanya, kecuali permusuhan, kecuali benci, kecuali rasa mangkal mau berakibat dari hasud. Jadi ini umpamanya Pak Halim itu jengkel karo Pak Khair mergo saingan cewek, mergo saingan bisnis, mergo kalah lomba, mergo apa? Iku jek bisa diharapkan sengite Pak Halim itu hilang, ngoten ya. Suatu saat iso hilang, masih bisa diharapkan. Suatu saat malah jadi bolo. Sekarang saingan,
nanti jadi bodoh. Itu masih bisa. Kecuali rasa sengit krana hasud. Nek wong wis muni hasud gak bakalan bodoh. Tidak bisa diharapkan lagi redanya, tidak bisa diharapkan lagi baiknya. Allah cara tidur mau sampai iya kaan tetamanna fi mawaddiman yahsuduka fa innahu la yaqbalu isanaka. Wis tak nek kowe dikasuti wong gak usah membuang-buang tenaga pikiranmu berharap kepada orang yang maksudmu menjadi baik padamu, karena dia hanya menerima kebaikanmu, dan kebaikanmu yang kamu lakukan padanya itu tidak akan merubah dirinya dari hasud menjadi boro terhadap mune. Loh, seperti begini kulul adawah koturja imamatuha. Semua rasa mangkal, semua rasa benci pada diri seseorang itu masih bisa diharapkan hilangnya, redanya, marini, kecuali rasa benci marah itu mau gara-gara hasud. Sebab nek gara-gara hasud ilangi apa? Ya remuke wong sing dihasuti. Ya remuke wong kok sugih bisnis pelaku niku selagi bisnis niku mau cek pelaku ya hasud terus tambah loro, tambah tenan oleh hasuti. Wa qalu lan ngendika sapa ulama wa idza arada lan ing dalem nalikane ngersakake sapa Allah Gusti Allah nasra fadilatin ing nyebar anugerah tuyas moko dilempit apa fadilah ataha moko nyawisake sapa Allah laha maring fadilah laha krana alai fadilah lisana hasudin ing lisane wong kang hasud, wong kang hasud drengi. Enten meneh sing ndika wa idza aradallahu nasra fadilah tuyas. Ketika Allah menghendaki untuk menyebar anugerahnya, baik berupa ilmu, uang ataupun yaya, rezeki. Ketika Allah berkehendak untuk memberi keluasan rezeki pada seseorang, katakan tuyas, maka rezeki tersebut, harta tersebut akan dilipat oleh Allah. Main dilipat hanya diberikan kepada seseorang. Ataha laha lisana hasudin, yang kemudian Allah akan mendatangkan lisan-lisan orang yang hasud. Maknanya apa? Nek Gusti Allah kepingin nyebarno rezekine bondo niku nanti akan diberikan kepada seseorang. Tidak semua orang, benar ya? Tidak semua orang juga dikei melimpah-limpah rezeki sing akeh beda. Jadi misalnya iki enten wong pira 7. Sing dikei dhuwit akeh wong 3 misalnya. Niku sing 4 berarti mboten. Nah, niki sing 4 nanti ataha laha lisana hasudin. Oleh Allah lisan-lisannya ini nanti akhirnya dipasang atau dijadikan menjadi lisan atau mulut yang hasud. Jadi misalnya mau telu Pak Halim, Pak Yatno, Pak Syafa, ini dikait ditambah Pak Khairul, Kang Basit, Kang Rofik, Kang Taril, orang ini misalnya. Ini uang papat yang hasud karo wong telu iki. Nah, niki akhirnya lisan hasud niku dudu awus omongane rono iki dol tinuku. Entek golek kurang amek. Wis iki bingung ono sing muni dhuwur buta ijo maling ya korupsi dan seterusnya. Padahal itu semua hanya fitnah gitu ya. Pekerjaan wong sing hasud memang dijadekno koyo ngono kuwi kan Gusti Allah. Dene jenengan duwe anugerah. Nrimo anugerah bojo, anugerah bondo, anugerah ilmu ya siap-siap dihasuti, ngono ya. Sampai ana dawuh kullu nikmatin mahsudun. Setiap orang yang menerima atau punya kenikmatan pasti akan dihasuti. Jadi sampeyan nek duwe apa bondo akeh ya siap-siap wae malah dimungsuhi wong. Duwe ilmu sing akeh ya siap-siap malah dimungsuhi wong. Duwe murid sing akeh ya malah siap-siap dimungsuhi wong. Iku wis kaidah kullu nikmatin
mahsudun. Cara teng mriki wa idza aradallahu nasra fadilah tubiat. Manakala Allah berkehendak untuk menyebarkan anugerahnya, baik ilmu, baik rezeki dan seterusnya, atah tubiat, maka itu hanya akan diberikan kepada sekelompok orang. Atahalah di sana hasud, sedangkan kelompok orang yang lebih banyak niku akan menebar kehasutan ke sana kemari. Wa qala Ibnu Mu'ataz qulil hasudi idza tanaffasa ta'nah ya dzaliman wa ka'annahu madlum. Kul ngucapo sapa sira lil hasudi mare wong sing hasud idza tanaffasa nalikane cerita-cerita sapa hasud tok natan karo nacat-nacat ya dzaliman he wong sing dolim wa kana lan kaya satune tanafasa tok nah iku bantu pun wong sing diani ayo. Jadi katakan kepada orang yang hasud idza tanafasa tok nah ya dzaliman wa ka'annahu madmun. Ketika wong sing hasud krana cerita dadekne karena nacat-nacat kepada orang yang dihasudi. Misalnya Pak Halim itu hasud karo Pak Khairul, niku rono rene sing diomong karo Pak Halim niku mbok nacat-nacat Pak Khairul, orang api Pak Khairul bisa tidak ada sing jari ini sing jari ono, mergo Pak Halim niku srek nek Pak Khairul duwe duit akeh, misalnya hasud niku diomong sing ora rono rene ya iman wa ka'annahu madlum, sehingga seakan-akan Pak Khairun niku di nendelok doiri omongane Pak Halim bagi masyarakat sing krungu niku kaya Pak Khairun niku wong sing dolim Pak Halim. Ning padahal justru Pak Khairun itu sing didolimi, Pak Halim sing dolim. Nah, cuma akhirnya Pak Halim dolim tapi rekosone madlum. Nah, kalau al-hasud fahuwa dolim lakinnahu madlum. Wong sing hasud itu sejatinya dolim, ning dia merasakan sakitnya orang yang tidak loro dhewe. Jadi mula hasud niku senjata makan watu Tuhan. Nek pengen uripmu niku ra rekoso, ora cepet mati, yo ora usah hasud, karena hasud niku justru menjadi senjata makan tuan. Al-ghibah utai iki iku nerangke gunjingan. Gunjingan niku berarti napa? Ngomong sing